Assalamualaikum. Saiki aku arep nggawe roti semprit sing teko pati Garut utawa diarani juga tepung larut. Simak terus videone sampai entek lan ojo lali di-subscribe yo. Bahan-bahane. Pati Garute sekilo utawa diarani tepung larut. Iki patine digoreng tanpa lenga dhisik utawa disangrai. Kuningnya endok 5. Gula alus 1/2 kilo. Margarine rong on. Santan kental kira-kira 1 gelas. Lan tambahane rong sendok tepung maizena karo 1 saset susu. Ayo, saiki dilekasi. Sing sepisan kuningi endok, gula alus, karo margarin dicampur. Banjur dimixer 1 menit nganggo kecepatan sing paling endek. Banjur ditambahi susu, maizena, lan glepung garute dicemplung nih. Banjur dicampur nganggo tangan ben rata. Sak teruse dicemplungi santan kental setitik-setitik ae. Terus diuleni maneh nganggo tangan nganti lemes lan kena dicetak. Kayak ngene iki adonan sing wis siap dicetak. Lah iki ibuku wis mulai nyitaki. Ojo lali loyange disiapne lan diolesi margarin dhisik. Kayak ngene iki carane nyetak, aku nggae sweet mawar, tapi lek sampean kepengin nyetak dibentuk es utawa dibentuk bunder utawa liyane terserah sampean. Jupuk os titik adonan, terus ditelan dek baskom, terus diwai sumbo, iku kene tinggi hiasan tengahe, utawa nggai irisan buah ceri, sele, utawa liane sak sire sampean. Kayak ngene iki sing wis siap dipanggang.
Bari ngono di oven 15 nganti 20 menit sampai matang. Aku nggae oven tangkring. Koyok ngene iki semprit teko pating garut utawa tepung larut. Iki enak banget, lembut lan lumer. Iki jajan sing wajib enek lek bodo nek toples soale senengane ibuku. Lek sampean seneng karo video iki lan resepe, tolong di-subscribe yo soale subscribe iku gratis. Sampun matur nuwun. Wassalamualaikum.